Gendong kuwi lho. Iya. Ayo. Sun. Iya. Piye to? Gendongen sun sabrangke bocah. Kowe jane kleting apa arepe asok mekar kowe. Meneng Ngarep. Oh, udah galak iki. sing nembang tak aku ae. Sun sabrangke bocah ayu Goblok sing ngom, goblok sing ngom, goblok sing ngom, goblok. Yuyune kok ora. Iki ki ping pira? Aku sing kepengin nembang. Ibune beser. Aku seneng banget. Meneh, Mas. Ya. Nek. Ayo, Dok. Kayak kau. Apa? Mbok tonyo ini dekku. Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas. Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi lho. Apa? Statue. Sugeng dalu Mas Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Sehat nggih Mas nggih? Pikantuk berkah pangestu panjenengan ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedaya pinanggih bagas kuwarasan mboten wonten rupidun ing sabikala. Syukur. Nggih. Mas Kluthuk. Dalam Mas. Nggih, sehat nggih Mas nggih? Sehat. Syukur. Bidal saking Blitar jam pinten? Jam sekawan. Sekawan. Jujuk pundi? Ponorogo. Maksudnya teng daleme sinten? Mas Didik. Teng mriku disuguh napa? Belas beten napa-napa. Dulur ki suguh aruh gupuh niku mesti diutamakan. Nggih to Mas? Leres. Sing kula contoh niku adat ingkang sampun lumaku warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Arepa kenalan ora arepa kuwi sedulur apa kanca. Nggih. Nek jenenge nyambung silaturahmi kuwi mesti gupuh suguh aruh nika dipun rengkuh dados tunggal. Leres tata kramane Piyai Jawi ngoten niku. Nggih, kowe iki delok to awake dhewe munggahe jagung, telo, uwi, gembili metu lho. Berarti lak ndudoke yen Kyai kene iki adat ketimuranipun dipun jagi. Piyai Sukosari sangat menghormati, menghargai terhadap tamu. Nah, kok iso ora disuguhi? Lah wong angkring aku buka renek lawange yo kowe karek mlebu yo iso. Iso piye? Kula wis teko mriki kok. Pripun? Napa? Teko jam 09.00 to kula. Terus Ndelah niku nyapa? Delalah piye? Apa-apa ya wis tak cepake lho. cepakne apa wong sapa-sapa ya bojomu mengo lawange ora enek. Lho, Nyatane ya wis aku wis langsung. sik to lek ngomong. Iki kata-katane piye to iki? Kowe teko ning nggonku to. Iya, Mbak. Wong aku ya mulih dhisik wau dalu wonten Blitar. Nggih. Kula wangsul riyen lah niki kula ken nusul. Lah sampean mau teko bengi aku lak rene sik. Lho no, aku mau omahmu langsung bojomu mengo lawangmu ora enek. Dadi aku wis Iki kok omongane bleset to, Mas? Kuwi kleru. Sik jan luruske. Sing bener kuwi lawange mengo bojomu ora eneng. sing rika jenengan apa kula? Ya awakmu. Lah nggih. Ning kata-katane sing bener ngono kuwi. Udah mau kula ngrika niku bojone mengo lawange ora enek kok. Lah nek ro bojoku mengo kok ora mbok leboni. Tapi sak foto kok mau. Kowe iki anggere jebles ae. Nggih. Kula niki mboten ngirangi raos. Alhamdulillah Pak, wis seneng kula niku suwiran ning Ponorogo. Jajaran Forkopimcam rawuh. Nggih, nggih, Nggih. Forkopimda rawuh, Bapak Lurah, Bapak TNI Polri rawuh. Ini menandakan bahwa sinergitas dari kepemerintahan Kabupaten Ponorogo yang selalu cinta kepada masyarakat budaya. Nggih. Niki insya Allah Piyayi pundi Pak niki? Sukosari. Benjangipun saged pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pratitis menapa? Saben bersih desa mesti ngenekke ruwat desa ngguwak sengkala. Leres. Niki sing diarani masyarakat Sukosari
yang mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk masyarakat Sukosari sedanipun. Ngono kuwi tegese nun sewu penggembira utawa pelawak yang cerdas sing ngono kuwi bisa mengurai, bisa memberi pemaknaan tentang bersih desa kaya apa. Mestine kakange ya ora kalah karo adine. Niki mboten mudang wong niki teko nggon sing digoleki malah Lek Suryati tukang adang. Sapa? Suryati. Kok kowe hafal? Niki lho sing digoleki. Oh iso bengi iki acarane apa? Alhamdulillah ora kaya wong Ponorogo, Pak. Seneng kula. Piye? Nanggap wayang Sukosari hebat. Masyarakate hebat, pejabatnya hebat. Amin. Wayang gedene kaya ngene dikek videotron, kono kek videotron. Amin amin. Mek trima ngresmekne pos kampling menika suatu saat insyaallah pos kampling. Contongi iku lho. Kok iso pos kampling piye? Resmene apa? Pos kampling kuwi ta? Loh. Iki bersih desa kok pos kampling. Iki bersih desa ngilangi Sukerto sengkalaning desa. Leres, adat istiadat desa. Ngono. Aku ki melu seneng lho, Mas. Pripun? Masyarakat mriki nu nek digawe kaya ngeten iki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Leres. Lagek bengi iki dagelan kon trutusan ning mburi pawon bareng lagi iki. Lah sebabe piye? Lah piye digeret mburi tukang masak kaya mbuh. Lah kuwi to saka paguyuban ibu-ibu wong pawon iki pancen semangate lho. Iya nek sing lenggah ning kono kae parfume Waminso, Rexona. Sing isah-isah ki mek remah sontok ambune. Ayo malah cilaka to ya. Nggih. Wis Kuwi men sehat, Nggih, Pak. masakane men enak. Nah, Nggih, kene iku lho. Pokoke melu seneng lah pokoke. Bersih desa Sukosari. Di sini banyak para pejabat, Nuwun, Pak. para alim ulama, Iya, iya, iya. umarok budaya. Nggih. Aku delok sing Mbah Lurah Slamet. Mbah Slamet muga-muga selamat piyantune selamat warga masyarakate secara khusus secara umum warga masyarakate Ponorogo ya selamat pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Rabbal alamin. Kalau dicontoh Mbah Lurah Slamet. Lho, Mbah Lurah Slamet iki pancen nyambut dicontoh iki. Loh, wis pirsa piyayine to. Pun Ingkang pundi? Mbah Lurah Slamet menika. Nggih. Set nggih, Mbah. Set nggih, Mbah. Oh, alhamdulillah. Wis Ya, pirsa tenan. Oh, iki aku ngene beliaunya mantuk berarti ya piyantune ya kuwi ya. Lho tak kira kene apal sampe iki lho. Ya, aku seneng. Aku Sukosari seneng aku. Senengmu. Sing penonton kene tenan. Nggih. Tertipe non sewu, Mas Ayo. Pripun? Tertibnya penonton ora kaya Ponorogo. Ini bisa dijadikan barometer penonton yang selalu menikmati harkat martabat budaya yang ada di Indonesia. Nyatane lenggah sak menembane menikmati budaya Indonesia. Tadi tepuk tangan istimewa penonton. Alhamdulillah. Amin. Nggih. Sukosari ini penonton mek lingguh tok ora oleh ngadeg aku adidumi karo panitia. Niki salah satu menunjukkan bahwasanya didumi matane kuwi. Kae bakul. Kuwi bakul kok iso didumi. Iki wong bakul, wong ider kok iso. Tak kira didumi panitia. Lah kuwi iki kuwi padha ngalah berkah kok iso. Apik Pak, apik. Tegese piyai wayangan, piyai bersih desa iki perekonomian berputar. Nggih lho. Sing entuk rezeki ora mung dalange, pengrawite sindene, pelawake. Ning klebu ingkang kepareng dodolan teng Jawi, ugi pikantuk rezeki lantaranipun Sukosari anggenipun bersih desa. Amin amin amin. Lah hebat Kula Pak. Mbah Lurah Slamet dipun pujiaken nggih Mas Cahyo. Insyaallah beliaunya anggenipun lenggah dados lurah lurus dan terarah, insyaallah semakin amanah membawa desa Sukosari semakin berbarokah. Allahumma Amin ya rabbal alamin. Mas Klitik tak tesik iki gandeng bersih desa Sukosari. nggih. Apa penjabaran dari Sukosari? Nuwun sewu, kalau dengan bahasa akademisi itu kan beda, penerapannya juga beda. Kalau Sukosari itu ada 4 suku kata Mas Cahyo. Leres. Nggih. Sukosari jadi 4 suku kata. Su itu adalah supel masyarakatipun mboten bedaken derajat lan pangkat, sugih lan mlarat. Sedaya menika ingkang makempal dipun wastani umat insyaallah bersatu menjadi masyarakat ini membawa nikmat di dunia dan akhirat. Luar biasa, elok. Ini. Kedua, Kondusi bagaimanapun selalu gumolong nyawiji guyub rukun bangun desane ben makmur wargane. Elok, nggih. Satukan tekad, satukan jiwa untuk menyongsong bersih desa Sukosari lebih meriah. Terakhir, Ringan tangan,
Wong kene iki nek nyambut gawe ya nyambut gawe bareng, gotong royong ya gotong royong bareng, urunan ya urunan bareng. Elok, luar biasa Iki, ya, sing apik iki Piye kaya to ngene panjenengan iki. iki? Sampean pinter, sampean cerdas tenan. Secara analisis beda, Pak. Rupa nggawa rega. Bener. Lah nek kaya kapsul supel tetra niki sapa sing arepe? Giri lusi tan kena kinira. Lah. Iki kakangmu mesti luwih canggih, luwih pengalaman, luwih cerdas. Ambak elek ngene, Mas. Nyapa? Kemproh aku. Elek iki yo pinter kok. Kayak mau wis menjabarkan Sukosari, gandeng sing dadi pangarsa kene lak Pak Kades. Asmane Pak Slamet Daroini. Nah, per suku kata Slamet Daroini. Nah, Mas Kluthuk silakan dijabarkan. Slamet Daroini. Sla. Isinmu ya isinku, wirangmu ya wirangku. Mergo aku ya ning kene. Aja sampe mbleset. Mas Cahyo ditimbali saka Surakarta. Iso. Nah, ngono lho. Aja ngisini-sini lho ya sing apik. Kan arang-arang ning Ponorogo. Saged. Apa nek iki live streaming. Nggih, Mas Cahyo. Mirang-mirang ki. Sendika dawuh. Mergo yen nganti sampean kewirangan, aku yo melu wirang. Saestu. Kritik melu wirang ya to. Mungkin no, Mas. Sedumo batuk senyari bumi kok. Bener. Jadi paling tidak usaha kata harus ditata. Wis tak ngono kuwi. Ngono. Kita adalah satu tim. Jadi dalang, sinden, penabuh, karo pelawak iki satu tim. Nggih, Mas. Lek apik-apik bareng, lek elek bareng. Leres. Lek ngono to Mas. Leres. Anu Mbak Kesi melu omong ora sampean? Nyapa kok nawani Yukesi? Malah jago kan ngedewi-dewi ya. Coba Pak Slamet. Yo, napa? Ya Pak Slamet Daro ini. Pak Slamet kuwi mbok jipuk saka ngendi? Paling tidak Tak cukup saka balai desa. Balai desa Kowe iki ndas. petugas apa iso jupuk? Maksudnya ki ngerti ya Pak Slamet itu nyapa ngono. Lah linggoh lho, masa akrobat. Iya ning maksudnya ki dalamnya Pak Slamet ada apa? Usus. Bah, jan kok bodoh banget toh sampean ki. Usus. Maksudnya ki sedikit banyak kamu bisa melihat Pak Slamet itu seperti apa. Lah iku lho piantune mosok ora roh kowe iki. Ngene lho. Pak Slamet lah kepala desa. Lagi? Di dalam mustaka atau kepala Pak Slamet ada apa? Sawangen. Mas Slamet. Heeh. Dadak tak ronsen iku. Oh, no. Pak Slamet. Itu beliaunya. Ayo. Ngapunten nggih Pak Slamet nggih. Pak Slamet. Bleset lho kowe. Nggih, Pak Slamet. Slamet. Pisanan langsung angel. Angel, lha nek kula cak-cak Pak. Selaki saka tembung slamet. Nah. Langke Slamet itu dari arti apa? Lah iya, dua suku kata. Sela karo met. Nek digabung Slamet. maksudnya perpanjangannya Slamet iki lho. Slamet. Cah koclok ora. Masyaallah. Tegese iki selaki. Lah kempun. piye? Pun kula jelasne to jenengan wau. Selam niku slamet, Pak. Ayo. Muga-muga selamat pejabatnya, selamat masyarakatnya. Nggih. Insya Allah beliau ngasta dadi Bapak Kepala Desa. Yang selamat pejabatnya, selamat masyarakat. Insya Allah masyarakat akan dekat dengan pejabat dan pejabat akan mengayomi masyarakat. Alhamdulillah yo ngono lho sing tak jaluki yo ngono. Nah ngono ku lho. Pinter iki Lho, iya, lho. Ora ana jok kritik jok lutuk semuanya sama rata. Loh, betul loh, Bos. Masa kita satu tim. Loh, satu tim loh, Pak. Ya bener. Terus saiki met to? Met, Met. met menika saka met, Ayo. Met. Gosok ayo. met. Met menika saka tembung memetri. Metri. Memetri. Kita iya, bener? Iya iya. Memetri napa? Memetri nguri-uri. Nguri-nguri. Beliaunya wong Jawa ora lali karo Jawane, bersih desa nguri-nguri kabudayaan Jawa. Nyatane sudah terbukti bersih desa ana ing Sukasari, ora nanggap liyane ya nanggap wayang budaya Jawa. Alhamdulillah. Oh, iya. Mula sing diarani budaya ya agama, mula Mbah Slamet, Mbah Lurah ngagem songkok. Nyapa kok ngagem songkok? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Astagfirullahaladzim. Ya, Pak. Masya Allah. Urung rampung lho. Apa? Loh, Pak Slamet Daro ini Dah menika dari bawah beliaunya beranjak ke jabatan dari kepala desa. Nggih, nggih, Wong lek proses. budale saka ngisor insyaallah ora lali masyarakat sing ning ngisor. Berakit-rakit dahulu, Berenang-renang kemudian. bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang. bersenang-senang kemudian. Urung mesti tangga kuwi lara ya mati nyatane. Loh, Ini kok bener. patahe ngono kuwi. Tapi kleru niku. Nggih. Ya berapa? Bener. Dar menika sampun dari bawah. Terus ro. Roki rono rene ndelok ndi masyarakate sing kekurangan. Iso ya. Kaya pinter. Apa mbok cipoki ya. Aku
ki bangga lho duwe dulur. Bangga Wong iki ngono. bisa cerdas iki bangga. Rono rene delok masyarakate endi sing kekurangan. Mergo dadi bapak kepala desa itu kadang-kadang tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Alhamdulillah. Gini bener Pak? Leres. Iya. Iki insya Allah beliaunya mengemban amanah menjadi kepala desa, insya Allah nyenengi wong oke, mensejahterakan warga masyarakat Sukosari oleh berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Mas Cahyo kun tadi. Wah, Sing jelasne aku kok. lho sing ngejalak kae. Oh iya. Nah, Terakhir niki niat apik, wong ki lek niate apik besok bakal oleh utawa oleh ganjaran sing apik. Wong lek nandure apik insyaallah bakal tukul apik. Ya kuwi beliaunya Mbak Lurah Slamet. berarti ana unen-unen wong nandur bakal ngunduh. Lah kuwi urung mesti lek kuwi. Lho, Wong nandur bakal ngunduh urung mesti. Iya. Kok iso? wong nandur bakal ngunduh. Urung mesti lek pangan werengi ya ora ngunduh yan. Kadang-kadang nandur pelem pangan codot ya ora ngunduh. ngene lho pepatahe lak nandur ngunduh wong utang bakale nyaur. Urung mesti saiki akeh wong utang minggat, Mas. Ora nyaur ki akeh. Ngoten lho. Pepatah iki ana telung kata. Tapi urung mesti wong utang bakal nyaur, urung mesti kabeh iki saiki utang minggat. Ning sing apik kudune nyaur kewajiban kok. Ora iso no. Ora iso. Pepatah iki urung mesti lek bener, Mas. Iya ning Seto, wong sing nandur ngunduh utang nyaur wong dandakne bakale ngenggo, gawe bakale ngenggo. Wong gawe Bakale ngenggo. urung mesti. Kok iso? Wong gawe kuburan ora dienggo dhewe. oh lah kuwi kok kono sampean. Kene mboten, sampean tau tumon. Wong duduk kuburan terus dhek, wong iki nggonku semlumah ngene. Ayo. Sampai Kene mboten. Ning ngene nuwun sewu kowe aja mendebat pepatah Jawa. Saya tidak mendebat, tapi kan realita toh, Mas. Lho realita kaya apa ning nadyan kaya ngopo lang piye enek karma dan dharma. Mula tembunge becik ketitik ala ketara. Wong sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Sing ngomong sapa? Nyatane saiki mungkin akeh wong ala sok kala dudune kabeciane. Ya ora? Terus wong becik. Malah wong sing becik sik mudi ala-ala. Ya ora? Mbuh. Kene mboten Mas Ayo. Kok sik to kowe ning kene sing ngejak aku getaki aku tak kuwetak pisan kok. Lho, kula ngetak ini iki kok wayang sing ngisor niki kok kula. Kene mboten. Iya. Saiki mung akeh wong becik sing diolo-olo. Zaman sekarang tuh akeh wong sing apik sing dielek-elek, ning akeh wong sing elek diapik-apik. mula berarti garis besare Garis besare urung mesti lek wong becik ketitik ala ketara. kudu anda pasor. Anda pasor. Kowe iki lho Mas, luwih becik ning ngisor tinimbang ning dhuwur. Iki lho karepe dheke ngono. Mergo kaya ngene iki. Tegese lak ning ngisor luwih becik di mana ning dhuwur. Nggih. Ulung uwe urip sing jenenge rekoso luwih dhisik men entuk kamulyan. Niku Ngono lho kuwi. sing kula maksud. Rekoso sik. Sing ngomong sapa? Lho, piye to? Nek ndi-ndi awake dhewe mbiyen ki dijajah rekoso. Bar kuwi terus mulya mergo wis antuk kamardikan 17 Agustus. Mara tua kuwi rekoso ketenem ngantek tuwek ya rekoso sekmu. Lah kuwi berarti ra gelem budidaya ki to Mas. Ya ragam donga Oh, budidaya Mas. Wong ki aja sok mangku tangan. Gumregah. Lho nyapa mangku tangan ndi bojo mangku tangan iki gendeng aja iki. Ati mangku tangan ora mangku bojone dhewe. Maksudnya ki bocah kene dijak pinter ora iso to. Angel kuwi diomong. Maksudnya itu bagaimana kita mindset bisa maju. Desa ki ben maju kepiye? Ora iso maju mergo dinae wis sakmene iki. Lho. Lek mbok jokne kowe ngantek diseneni karo pusat cilaka kowe engko. Lah ngopo? Lho mbok jokne mbok perlebar kowe bosok kowe engko. Desa ki sakmene dinae wis jelas. Lho. Desane maksudnya ben berkembang ngono lho. Ya ditanduri no. Piye to? Mawar apa melati ngono lak susi lak berkembang no. Maksudnya kepemimpinannya Mbah Lurah Slamet tuh bisa memberikan cahaya masyarakat Sukosari. Lah, Mbak Slamet kon nyewa lighting. Dadi lampu-lampu iki oke, dadi cahayane oke. Anu Mas, ki ketoke pinter ning yo bleset tok. Lah kok iso? Maju, pemikiranmu itu maju. Maju itu adalah satu mindset kemenangan. Betul. Iki lho, Lek mundur kegagalan. lomba tarik tambangnya maju malah kalah yoan. Wah, Kok isih dhewe ukara iki lho. Ngene lho, Mundur Mas. malah menang. Maksudnya maju itu pemimpin. Mbah Lurah itu lenggah di depan itu sebagai pemimpin. Mas Cahyo lenggah di Pemimpin. depan sebagai pemimpin. Coran lu sopir. Sopir pemimpin. Kolke ya ning ngarep sopir. Itu pemimpin. Berarti lek pemimpin ki sopir ning ngarep. Iya. Urung mesti. Enek sing sopir ning mburi. Loh, Apa? sopir ki ning ngarep. Urung mesti. Tukang becak ke? Wah, Sik kuwi aja mak kowe iki ngawur. Nun sewu ya, sing jenenge pemimpin mesti ning ngarep. Sampeyan tau ora jamaah ning nah masjid? ini lho. Jamaah ning masjid. Tahu. Sing ngarep dhewe jenenge apa? Imam. Lah iya, ngarep dhewe kuwi imam. Imam iki pemimpin sing ning ngarep dhewe. Lek pas- Nek ana wong salat, sing ngarep dhewe mesti imam. Lek pas salat
Sing arep dhewe Imam. Nun sewu. Aleh kowe. Lek Iki pas salat lek anak kaji. Oke, lek pas salat ngarep dhewe Imam. Oke, berarti urung mesti Mas. Mas Lutur. Urung mesti. Urung mesti lek salat ki ngarep dhewe imame urung mesti. Nek ndi-ndi ngono kuwi. Urung mesti. Mbok kowe tekan Masjidil Haram, sing arep dhewe ya Imam. Aleh mboten mesti. Kok iso? Berarti jenengan ra tau nglayat. Hubungannya apa? Jenengan tau nglayat mboten? Tahu. Tahu salat jenazah? Tahu. Mburi dhewe napa? Makmum. Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. Mayit. Oh iya. Wah. Ayo. Pak. Ayo royokan. Pak, tambahno 500 kon mudune lho, Pak. Iki Ayo. kowe sosok aku karo sampean kewirangan tenan. lho. Ayo. Lek kabeh lek nek aturane to. Lah tapi kan bener nang mboten kula. Ya ning kok kuwi khusus. Lek jenis salat wajib ning masjid iki ngarep dhewe mesti imam. Lah kuwi terus enek sope. Lah kuwi nggih makmum. Lah Sop-sop iku kuwi lho. malah batal salat kok mangan sop iki pripun jenengan niku? Malah batal. Kudune iki ning ngarep iki kudune iki ya sajadah kok sop. Sop iki kowe ora ngerti karo agama. Sop iki tegese barise wong salat ki lho. Dadi wong salate nggawa barisan dhewe-dhewe. Berarti nggawa apa? Nggawa sop. Lah sing nggawa sego sapa? Anu Mas. Anu ndang nembange lho Mas. Ki kok sosok kisinan lho kowe. Lah ya musuh wong ngeyel kok iki pancen. Loh, kula iki wis mangan bakso sing pentole cilik-cilik pinterku ngene iki aku. Kowe ra sembrono lho. Cilik ora akeh to. Lah kuwi masalahe. Nek nggon bersih desa, ki Nah, identik karo bersih desa ngeten iki, Bos. Sik, Cilik. Iki Iki tak mau iki. pramusaji sing dicepakke iki lak Ngene. mesti nggawa makna to iki. Lah, iki aku wis mumet nek iki. Mesti aku ngene. Iki Bos, ya Bos. Ah. Sing diarani polo kependem kuwi mau tetep kuwi ya tetandurane sing Iya. kuwasa. Tapi kurang iki. Apa? Sing dene polo kependem ki jagung polo kependem, Iya. kacang apa polo kependem, telo polo kependem iki ora stok iki. Apa Mas? Mayit. Iki pancen yo. Dasmu iki kok iso. Cobi penyan werdiaken Gus, cobi Gus. Niki jenenge jagung. Apakah Iki- makna dari jagung? Hubungannya karo desa lho Mas. Coba saya- Jagung ki saka tembung jaki janganlah kamu menjadi manusia sing duwe jiwa adikang adigung lan adigung. kok ya temu to ya ampun. Telo. Telo menika saka tembung telo. T iki saka tembung telekomunikasi. Oh iya. Telekomunikasi. Telekomunikasi itu penting. Iki Pak Sabtu Mulane saka lho, Dinas iya. Kominfo ya lenggah. Ya lenggah. Nyatane telekomunikasi lancar. Sesuatu hal infrastruktur itu jalan. Telekomunikasi itu lancar. Insya Allah akan Aja cepet-cepet. Infra apa? infrastruktur. Kuwi nek mbok kon alon-alon ra iso kecantol-contonge. Kira bener. Kacang. Cek tok, telo urung bar kok iso. Loki longgar waktune pejabat kanggo masyarakat, longgar waktune masyarakat kanggo masyarakat sing membutuhkan. Wontenipun jagung ingkang sampun kasebat dipun susul kawontenanipun telo, Nggih. lajeng kasusul inggih paring asma nggih menika uwi. Ki menika tembung usaha. Wong kene ora bakal nglinduh tetap usaha. Piye pamrih desa iki lebih maju menjadi desa barometer seluruh Kabupaten Ponorogo. Wontenipun uwi lajeng kasusul nggih menika wontenipun jenang. Jenang menika tembung je menika jenang. Jenang menika tembung jenang. Jenang. Omongane wong bingung kuwi. Ayo. Jenang. Wah, angel lamu. Wis to penting lah apik to. Je menika jejere dadi menungso ora lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyatane Ibu Lin Mas yo ngagem jilbab. Lho iki. Matane to. Lho iya to, Bos. Iya iya. Lho, Nang ki saka tembung wong kene ora golek menang, Pak. Wong ki luwih becik rebut salah tinimbang rebut bener. Wong ki luwih becik nyuwun pangapura tinimbang njaluk pangapura. Timbane meneh pangapura. Ya iki maksud ngono iki. sampun kaprititesaken Alah. nggih menika kawontenanipun jenang lajeng dipun susul wontenipun jadah. Jadah menika saka tembung jaki jaganen uripmu kanthi njeber saljadah. Elok le bocah iki jan. Kaya ngerti. Loh, Dadi sampean ya kulino Lho jamaah. nggih lho, Bos. Kula apa neh? Tuk, kowe berarti kulino jamaah ngangge sajadah ngono kuwi. Nggih lho. Nggih piye? Tahu ngangge sajadah? Tahu tapi sujud piye? pas sujud kula ora tau ndangak kula. Dadi kusuk tenan. Kusuk piye untuku kecantol. Wontenipun jadah tasik wonten inggih menika arumpi tape. Taki takwa. Wah, P iki pepeling. Ngono cepet ya. Wis utak pinter aku wis. Lajeng wonten wujudipun gedang. Gedang ki insyaallah gegayane masyarakat Sukosari oleh pepadang. Welok. Wong pinter. Ingkang pungkasan nggih menika kacang. Kacang ki ngeling-eling kowe aja kakean cangkem. Dadi Wis bar. Layak mau tak nerjemahane kacang ning arep ra gelem. nah, apa enak. Tak ingat.
Saya digegong ngantem. Sorry. Ngene iki. Maaf. Ngene iki iling-ilingen. Digak-gokne dalan rambutan. Sagolane kanca Mbak Katin Titas yang saya regeng gayeng. Yo. Oh, langsung serempak, Mon, serempak. Serempak. Oh iya. Duduk. Ambil kentongan. Pelan Mas ayo. Sri Tanjung. Mas ayo. Ora didek-dek Mas. Sri Tanjung. Randang suwuk-suwuk Mas. Masa dibablaske lho. Pak polisi. Loh, nyapa? Lapor, Pak. Nyapa, Mas? Ada kasus pencurian kentongan, Pak. Ngene kok. Lah wong kowe iki ya kesuwen ora ndak diwerehke kok iso. Wong sing penak. Ngono, ayo. Pahaputan menika dipun lajengaken. Wah, sik iki piye manut jenengan? Pripun? Ada request fragmen ketoprak andi-andi lumut. Oh ngoten. Arep Tanjung andi lumut. Ayo pilih dhewe. Ayo. Sri Tanjung kuliner roh ya. Andi lumut ya apik. Wis tak gaekne. Walah. Oh, iya. Wes tempene. Nyapa Mas nyenengke ya? Tipis-tipis. Ayo triplek. Lah kuwi ben ora rekasake leh dahar kok iso mangsamu. Dadi apa kok khas ngene iki ya. Jenengan lagi niku Pak. Kuwi iki nyawang panganan bae kok iso. Andi lumut lho, sik. Dadi apa iki? Kleting apa? Ora lah aku wis diteke kok dianggurke iki piye? Kowe tak kon nganggur sik iki ngenteni Mbah Lurah engko kadung tek akeh ra iso ngapa-ngapake. Maksudnya piye? Ayo, coba. Sira andi lumut. Andi lumut. Niki tambahi sitok no perane. Boleh. Kleting-kleting no. Ayo, apa iki jenenge? Bir, ayo bir. Bila karo Inoki, ayo nong, ngene nong. Ayo ngene. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut ira-iran nggih menika andi lumut. Kleting kuning kasta dening Mbak Tatin Cetot. Ing samangke kleting ijo kasta dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Ayo, kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jo Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ayo. Ganteng dadi yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi yuyu. Yo kono. Nduk, rene. Toke ngunggah-ngunggahi andi-andi lumut. Yo rene. Nduk rene. Piye to, Mbak Yu? Ngene, ra apa-apa, ngene. Sinau ketoprak. Sampeyan kleting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi andi-andi lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki ade arep ketemu karo andi-andi lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok ora enek ya Klenteng Abang?
Kowe kita bar ngombe jamu gelan ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae, wah wis. Gawan, Mas. Adik kula mengke tan tempene loro nggih Batin nggih. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jajali karo omong. Mas Lutuk kene lho dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah, ya. Ah ngono. Weh dadi yuyu nggih ngenekan barang iki kebagusan kok sok. Ngono. Yo, jajali. Blekutuk ngono. Blekutuk. Nah, Oh alah. awakmu piye to Mbak Yu? Aku kudu ngunggah-ngunggah ande lumut. Ayo. Piye iki Mbak Yu aku kudu munggah-munggah ande lumut. Kok kaline banjir iki ndek enek perahu terus aku kudu piye? Lah iya to kelenteng abang. Kowe iki Cilik terus ya. Cara cilik. Kados pundi to Mbak Yu malah piye? Lho lah iya. Ya awakmu terus ke nyabrang. Gek kamangka kaline banjir. Ayo. Blekutuk. Ayo awakmu maju. Iki piye ya kelenteng abang? Iki ndek enek kendaraan perahu yo ndek enek. Ketoprak kendaraan iki. Iki jan. Kowe iki ora to. Ya ora to. Tumpaan. Kok yo renek tukang tambang. Ayo. Kok yo renek tukang tambang apa tukang kerek ngono ya? Blekutuk. Terus kaget awakmu kaget. Jan. Nah. Ana apa kok kelenteng abang? Iya lek banget iki apa ya? Kowe iki lho goblok. Kowe. Sing kali kowe iki lho. Kaget iki critane. Aku Yuyu Kangkang. Kowe sapa, Aku kelenteng ijo yo Kakang. Kowe sapa? Yo Kakang, yo kok iso mong? Kene tali to. Lah iya. Kok iso mong? Lah iya piye? Aku Yuyu Kangkang. Aku Yuyu Kangkang sing bisa tata jalma. Kowe arep nang ndi, Nduk, Aku arep ketemu karo ande-ande lumut yo Kakang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir kok jambir. kaline banjir. Wis kono gendang nyabrang, Luk Cahayu. Piye carane ndak ngerti? Nah terus omong terus. Yen kowe ora ngerti kowe Yo kancan. Ben kaya tuyu tenan kok. Kaline banjir aku ndak iso lewati yo Kakang. Ndak iso. Piye? Kowe iso ngaturke aku yo Kakang? Apa kuwi Mas? akeh pinese to iso. Ngono ya nak. Kowe numpak gegerku kene tak sabrangne. Kowe dhisik apa aku dhisik? Aku anu dhisik ongko nek kowe selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok sabrangke. Aku gelem mbok sabrangke yo Kakang. Opahe apa? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus. Apa? Pilus. Kok pilus niku apa? Pilus iku ya apa ya? Pilus ki Kakang? pipimu sing alus. Blekutuk. Tapi janji selamat yo Kakang. Janji iso nemoni aku karo ande-ande lumut yo Kakang. Wis bakal kowe engko slamet nemokne. Yo awas jenenge ande-ande lumut. Ya wis terus aku saiki yo Yo, Kakang. numpak kene ning gegerku kene. Nembang lho. Yo. Waduh iki. Wah. Ngene iki aku lek semulih bojoku tak tekek lek ngene iki. Bojomu ndelok nang YouTube lho. Dah. Sun. Sabrang. Ayo. Ya kono teko, rada rono lho kowe iki. Wah, kowe aja klet-klet diangklek nang ya. Lah kan numpaki. Kowe lek kene nemplek, lah kene iki gringgingen. Apa kuwi ning bimbingan? Yo. Pelok to. Sun sabrang Brangke bocah ayu liwake. Grubyuk singkok. Waduh, enake ra umum iki. nek pisan kas. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk singkok. Kono. Blekunduk. Aku yo gelem aku yo pengen nyebrang rono. Iki oke iki aku. Aku yo kaya Mbak Yu. Aku yo kaya Mbak Yuku. Kene, kita numpak gegerku kene. Iya. Lumayan balurah kene iki.
Balurah ora pengen balurah. Balurah iki ya batin lho. Piye? Diakre aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene krupyuk singok sun sabrangke bocah ayu liwat kene krupyuk singok sekolah Makasih. sik. Doprak kok makasih. Yo, kono omahe andan di lumut gek nang unggah-unggah andan di lumut. matur nuwun yo Yuyu. Matur makasih, Kaya. Awakmu ngudo rasa. Kepiye carane aku iso munggah-munggahi kaya mbak-yu kuwe yo? Ya, iki kepiye carane aku iso ngganggahi kaya mbak-yu-ku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kok yo ora eneng wong ta ya. Blakunduk. Iki ana apa iki? Enake ramu. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku Yuyu. Yuyu, Kowe sapa kowe Yuyu. Ya. Yuyu kok mengkis-mengkis kaya ngono ki bareng apa? Hei, Aku. Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to. Mo. Hah? Kowe gawedi. Ya kan ketoke mau mbak-yuku mau aku ki nusul mbak-yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke Tak to. sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gawedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, kuwi- Akae yo kae wong wedok kaya mbak-yuku aku ya wong wedok kae cantik, aku ya cantik lho. Cantik. Kok mbok aja mban cinde maciladan lho kowe Yuyu. Ki jane Yuyu apa Barongsai? Kok kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo mbak-yuku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Pengen nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok ngono ya. Kose lho, kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Blek kutuk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo Yuyu kang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe yen gak gelem aku nyemplung lho, ambles nang. Aku sik ta. Yuyu! Aja ambles ta aku urung iso tekan kono kok wis ambles lho. Ya wis metu neh blek kutuk. Keseta iki aku sabrangna ya Yu. Kene lho, Pak. Kenyeh lah. Kok Yuyune nesu-nesu. kejem ya. Oke. Ambune beda iki. Oh seta, Yuyu aku pengen digendong ngarep. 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 Heeh. Waduh Madep iki. rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet ta. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo to. Ayo ndang Yuyune sing cacek ngono lho. Cepet. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Malu tapi ngene-ngene lho ki opo ya? Ya ora apa-apa kaya mbak-yuku mau lho. Sun sabra. Gendong kuwi lho. Iya. Ayo. Sun. Iya. Piye to? Gendongen sun sabrangke bocah.
jupukne ya. Ora. Gendong neh. Mengko nek ilang kok aku tak marake. Yo. Tasmu gawanen tasmu. Di tasku mau endi? Iki lho tasmu iki lho. Nah. Yo. Yo. Kowe jane kleting apa arepe asok mekar kowe. Seneng kok to wong yo iki dhewe-dhewe kok. Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Yo kene, tak gendong nih. Gendong. Ayo kene. Endi gendong? Mburi. Nah, mengko. Ngarep. Oh, udah galak iki. Sing nembang tak aku ae. Sun sabrangke bocah ayu liwat. Goblok sengok, goblok sengok, goblok sengok, goblok. Piye ta? Yuyune kok ora. Iki ki ping pira? Aku sing kepengin nabrak. Ibune beser. Serano sik. Ya apa kuwi lho? Apa yuk? Kae klinik tuyu. Sandale keri sandale. Sandalku keri siji. Tak jupukne. Ora pokoke aku nek ora disabrangke karo kowe aku ora iso. Iki Sabrangke ngono. Yo. Son sabrangke bocah ayu liwat kene tak goblok sengok. Sandalmu iki lho, endi sandalku? Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong ngarep. Kleting kuning sandale lili. Ayo dadi gendong cepet iki. Aku nek ora gojekan aku tiba. Iki nek ora gojekan cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kayak nono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, andi-andi lumut kok mangsane. Yo mamundhut iki ngawur. Ono, ayo. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Son sabrangke bocah ayu liwat kene goblok sengok, goblok sengok. Aja rono, nang kene wae aku digendong rono rene penak. Penak. Penak lho. Ya. Jane cuyu apa boyo? Kok cuyu kesot iki lho. Wis. Ya apa? Aku wis gak mampu dadi cuyu aku, Pak. Lah kok ora dadi cuyu. Gosok iki. Wong kok erape kene yo. Piye? Lho sing njaluk pramen yo. Piye lho wong andi-andi lumet lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplite kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kok Iki ora perkara bolak-balik gendongnya aku ora masalah aku. Lah apa? Ora iku mau telek lho. Ning ora ngger wong lho iso gendong Mbak Tatin kuwi. Iya lho. Iya lho kuwi. Tak ngandani bobotku iku 40 kok. 40 ki sisih. Iya, kotakku keri yo. Yo. Kotakku keri iki lho yo. Ayo tulung di terke rono. Tok bar. Oh wes. Kok nesu. Kok nesu lho. Kok nesu. Kayaknya klinik cuyu tuh. Kok klinik cuyu piye? Monggo Mbak Tati jaturi napa? Nggih, niki sekedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibalekne sik kae. Kleting-kleting Kleting rono. Yo. Oh, lah balike aja no. Gendong. Son Sabrangke. sabrangke bocah ayu. Oh. Ya apa? Anu telepon Grab ya tadi. Kok telepon Grab iki wong apa kok? Pak dhewe. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Pia Dekorasen Siap, nggih siap. Dusun Demung Desa Sukosari nyuwun gending caping gunung dipun jembrengaken. Siap. Bapak Suyanto nggih. Atur dumateng Yu Cange nggih, Nggih. ambek bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih. Siap.
Bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak panitia saha perangkat utawi Bapak kepala desa lan ugi perangkat sedayanipun. Mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa? Wong kene omong kok iso mangan iki lho. Ya Iyune diseleke kesel sik. Gendong ping 3 luwe aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan Sukorejo Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Tertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Nggih. Siap. Sugeng dalu bocange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih suwon. Suwun. Ki lho tulisane SUWON, suwon. Ya berarti nek munikol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane ya COLOT kok. Kari siji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe. Kira megedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jenglengke. Pas larasipun. Sik teng slendo ayo yuk, jengleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sik gagas yuyune. Kae. Aku gendongan meneh. Ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo gawe jeda ngono lho kok. Lah apa lho? Lah ora apa-apa wong nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Lho, kok rohmu aku ngangkat tek sama tut. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mlorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin sing jengleng gentenan wong loro. Nggih. Mas klitik dhisik. Oke. Ya, Mbak. Saben bengi nyawang Mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane sita iki arep mati. Ampetane. Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki rak ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, luga-luga kono. Ketok ke anu Mas, ki mesake aku nek arep bocah ki. Ning ndi debokku mo ki. Duh. Anu le, raja rene le, mesake raja rene. Anu, kene yuk. Paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene. Luga. Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Aku lah bocah ki mesake nek ora dibus kan. Kekuatane wong iki nek nggih nunjukan. Lah iya. Rene. Rene sampean rene. Piye? Ya iki tulung. Oh iki. Kucuk. Iya. Kok ngedan. Kaya manuk tuh. Seger, Duk. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindahmu latung tok. Ngono ya kok ombe ora. Lah aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng bar ngombe saiki genjleng. Oke. Oke. Aja meneh trimo sakmene. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70. Bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek asas. Oh, berarti iki mau belum seberapa ya? Belum seberapa, tapi wis ketes Oke. mendem. Masih oke ya? Oke. Genjleng malah luwih rasa iki malah. Siap. Yen mamajang among karo janur kuning
rasa Mas Kluthuk. Ya, pisan kas Mas Kluthuk. Rada kerep, rada suwe, rada kerep, rada kerep. Lah ini baru pas. Kamu pas, saya gadul. Apanya? Atiku. Ati kok gadul-gadul. Mulane kok krungu mak klothok-klothok iki. Peh, kok klothok-klothok. Lah iki mau pas gini klothok ngono. Ya pas. Klothok apa? Mak pok. Kok klothok kok iso. Coba. Titik siap. Oh iya. Guna. Orang ngepasne karo Rama kuwi lho. Lah iki kok ngene sapa iso. Halus. Kaya iki mau kok ya. Jajal tok ayo. Ji, Rok, lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngiwonengen? Kok ngene. Iya. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadan. Piye? Ya. Enak lho. Ayo tak dong. Iyet. Ono penak. Yo, wah. Ngangge dedet. Ayo. Tak yo. Ayo. Yo sik to. Iro kuwi mbangmu telek ket bang. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki mau telek. Lah wis karek sithik lek. Kur sithik lho. Ono. Ayo. Ayo. Loh, sik. Tak. Dedet. Ayo. Ayo, ndang lumat, ayo. Mencolot. Aku seneng banget. Meneh, Mas. Ya. Nek. Ayo, Dok. Kayak kau. Ngapa? Mbok tonyo ngene dekku. Ben kowe ra ceblok maksudku Ben ki mau. ceblok, tak ganjel to, Dik. Tek ngene aku. Piye? Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas. Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi ya, Nduk. Apa? Statue. Coba. Pacit. Wes, Tuk, nyakil tuk, ayo. Janokone ning kerenge lho. Wis opo. Janaka ki alus iso kaya ngono pola iki lho. lah kowe brutal iki lho. Janaka nek kadung mambu telek ngene iki. Wah, berat aku. Wes. Leset bas. Aku takut. Melu kowe. Kuwi ra melu-melu aja. Aku kan melu-melu lho, Mas. Lho, pangah mlebu ning iki. Coba. Panas.
kan Mbak Tatin. Ayo ayo. Agem? Ya Sukosari. Sukosari ya, Nji. Mangan roti. Mangan roti. Kualat iki. Kualat. Mangan roti. Langsung dibaleske lho Mas iki. Mangan roti kena gusi. Gusti Allah ki adil. Sida parean ora? Sida. Mangan roti. Entek 5. Mugi warga mekar. Alah. Kok warga mekar? Apa? Kita lek utangmu. Iki kena bintang tamu kocluk ya iki. Kok mugi Iki to Mas. Sukosari kok mekar. Iki ngono duduk mekar, iki ngono syariah. Kok mekar iki? Mekar sari ngono. Sukosari. Sukosari kok mekar sari. Iya padahal ngajane. Mugi warga Sukosari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi kula ning Sumarata. Terus Yayi Sukosari uripe tambah mulya. Allah. Ora sanji kok dhuwur. Cilik Allahumma Amin. Kowe njowoke dhuwure rame. Aku ini nada tinggi to, Pak. Ngono. Lutuk iki contohno sing ora dhuwur ngono, Tuk. Ayo, Tuk. Ayo tak wari. Ayo. Esuk enjing, So enjing, sore sonten. sore sonten. Terus nek dhewe. Kula bencing bayaran pinten ngono. Aja mbok pikir wis. Nandur pari, ditaleni kawat. Terus warga masyarakat Sukosari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha lho jan. Apik jane. Kak wis bapak ira wis terak wis. Apik kaya ngono, jos ae. Lah Ya, Mbak. Balik melu jeneng mesti jos. Panas udan Ayo. aling-aling Gluwek ngowel. caping gunung. Ngombe kopi dicampur jahe, Yayi Sukosari tambah barokah. Lho rambut terus dijuli to? Ayo. Arep dijula-juli. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Ayo. Nadyan wadon sarata Ora suling kumandang Bali puspa warna ditresnani rarumangsa. Ayo. Ayo, Dok. Ayo keroncongan kae, Dok. Dadi bas.